Para sedulur sedaya, para putra wayah, mugi tansah pinaringan rahmat, hidayah lan pangayoman saking Gusti Allah. Kita isih diparingi sehat lan iman, saengga saged padha ngaji ngeling-eling kawruh pitutur luhur Jawa sing wis disinari cahyaning Islam. Sedulur-sedulurku, menawa kita nyebut Kyai Semar, aja mung dipirsani saka wujude wae. Semar kuwi ora gagah, ora ayu, dudu raja, nanging kabeh satriya lan ratu padha ngajeni. Niki tandha bilih kamulyan sejati ora gumantung rupa, jabatan, lan derajat, nanging gumantung resik atine lan cedhake marang Gusti. Kyai Semar iku pralambang abdi sejati. Ing basa tasawuf, abdi iku sing wis fana ing ngarsane Allah, wis ngilangake rasa aku, ora gumunggung, ora kumalungkung. Kabeh mau padha karo kaya dawuhe Gusti Allah, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tegese aku ora nitahake jin lan manungsa kejaba supaya padha nyembah marang aku. Semar tansah ana ing mburine para ksatria, ora tau njaluk ana ing ngarep. Nanging yen satriya kliru, Semar sing ngelingake. Para rawuh sing kinurmatan, Semar iku uga disebut Ismaya, sing maknane saka cahya lan pitedah. Ing budaya Jawa Islam padha karo konsep nur utawa cahyaning petunjuk saking Allah. Mula Semar iku ora mung tokoh pewayangan, nanging wejangan urip supaya manungsa tansah andhap asor, sabar lan eling marang sing gawe urip. Semar tansah ngendika kanthi guyon, guyu, nanging ing sajroning guyon kuwi ana isi. Kaya pitutur wali, al-hikmatu jalatul mu'min, kawicaksanan iku barang sing ilange wong mukmin. Mula cerita Semar sing kocak kuwi sejatine hikmah sing dibungkus guyon supaya gampang mlebu ing ati wong cilik. Wujude Semar sing wetenge buncit, dadane kendo, rai mesem nanging mripate kaya nangis, iku pralambang urip manungsa. Weteng buncit tandha welas asih lan sabar nampa kahanan. Rai mesem tandha nrimo lan syukur. Mripat kaya nangis, tandha rasa prihatin marang rusake akhlak lan adohe manungsa saka Gusti. Semar ora tau ninggal salat, ninggal zikir, ninggal eling. Sanajan ora disebut nganggo tembung Arab ing pewayangan, nanging rohe Semar iku Islam sejati. Islam sing ora gumedhe, ora seneng nyalahke, nanging seneng nuntun lan ndongani. Mula para sedulur, yen pengen dadi wong mulya, aja mung pengen dadi satriya kaya Arjuna utawa raja kaya Puntadewa, nanging dadiya kaya Semar sing setya dadi abdi, setya marang bebener lan setya ngelingake kanthi cara sing alus. Kaya dawuhe Rasulullah, khairun nasi anfa'uhum linnas. Saapik-apike manungsa iku sing paling manfaat kanggo liyane. Mugi kita kabeh saged njupuk piwulang saking Kyai Semar dadi manungsa sing andhap asor, eling marang Gusti.